Wonge kok iso Rin ya. Duit kok sampai puluhan juta, ratusan juta kok iso ya. Kok iso ngelumpuk lho modele. Rin. Kayak aku. Mohon kok tak ngonten iki. Lah yo maksudnya lo wong-wong lo kok iso. Yo kok yo kelar tuku Honda anyar. Malah kadang tuku truk barang yo kelar kok. Lah nek hitung iki padha wae Rin begawe. Pergawe lu padha wae. Cuma diprinten yo. Lah iya, lho. Pergawe padha wae yo. Lah wong-wong yo iso kelar tuku truk, tuku sepeda anyar, duit ratusan juta kok iso ngono piye? Rin. Piye ngono piye? It's okay. Waya bedal esuk ya melok bedal esuk. Mulai sore melok mulai sore. Kok ora padha ngono. Nek kene waya nyekel dhuwit bingung Rin. Apa itu kok nopo? Bingung wisan. Tapi nek dhuwit entek malah mumet dase padha ae. Piye iki? Menang ae piye? Jajal pikir lah ngono model itu. To. Esuk yo mulai apa bedal esuk. Mulai ya tok sore. Tapi ora padha nglumpuke dhuwit ora padha. Piye jal